Ndak iki ne tok. Kowe iki mbok jip iso apa ora wani apa ora le? Iki yang mbok cekal kowe, mbok cekal kowe. Lho, kok mundul ora mundul ora ya ndak. Apa iki ketok nek. Ya ya ndak maju le kok iso. Maju lah ya kowe cekal kowe ngadi. Kok iso. Anak ulo kok mondal lo neh kacangan ni kacangan omong itu aku lo ulo nem lo bu ano tak terima ngono. Woi, aku dah pecah kau yasu ya, jancok yasu. Cak, tak masuk Pak Mi, tak masuk dek aku gantian ulo neh gede ger. Lebu kene kok. Aku ya wedi. Ora kono Pak, pojokan klopak mlebu karpet. Karpet iki ya didono. Wes aku ape munggah aku wedi aku. Aku munggah. Munggah aku kesut di aku. Cah yo wes. Karpet iki lho didono. Lho, ora Jawa. Ora ning kono kok karpet kok. Lah, kuwi disedono. Nah. Nek dono neh. Kok malah manak-manak ning kono ku. Aku di guys, aku main gak mendur. Mangan anu. Apa yang mangan tikus? Di? Tikus apa-apa? Tikusnya aki, badok tikus. Ulone rung enek, enggak aku. Ulone rung enek guys. Metu nang di wis padang leker kono kok ndak cepet men eh kok cepet men metu ndi. Dia kok reneng lah yuk kak es metu mau kok cepet men bawi kak oti. Lo kok ngergodi kok masuk Rene mau Rene borong Pak panek ulo lupa aku lupa pas buat brokno mau lo parano Pak aku naik ulo kok Pak aku ngaleh Pak cah aku cah ngeyel apa di kandang ini ngeyel, cawe ngeyel. Kayak enak, tidak mau nang kono kok, leker-leker kok. Terus metundi, tikusnya akeh. Terus berkono dhisik, Pak. Kene. Wis metu paling mau lho. Metu rene lho mau parake. Apa? Tikus ranjingan. Asu tenan kok. Aduh, ndredeg aku. Wis, Pak. Nek ulane, enek ulane. Ya, renak boyak.
Enak piye? Wek, gak enak. Ben, aku nek tak penging ora kenek kok, Ben. Ora enak ya, Ben. Ora nek gak anu yo gak kenek dikandani kok ngopo? Penunggane wesen wong entuk rezeki dari Mbak Mujiati sama Mbak Riani, Mbak Riana apa Mbak Riani? Mbak Riana. Kak Mbak Riana ya Mbak Riani ya. Wes iki meluncur di rumahnya Pak Wesen ya. Kita lanjut di tempat ini. Terima kasih Bu Mujiati. Terima kasih sudah memberi rezeki kepada tetangga kami. Kerap karuan dari ufuk kanan, ufuk kiri, ufuk barat, ufuk selatan. Kulai. Nanti saya nunggu. Gak sepeda ada kulai. Cepate mbah lah. Oh. Masak apa mbah? Kayak iman mbah? Iya. Masak ngono kae lo. Masak apa? Kuah kae. Iya. Mampu kama. Apa tuh buat balah? Buat untung lo mbah cah niku. Gak kulai. Tak kenjong tenang, tenang. Tak kenjong tenang. Ya, makanan ya, ya. Kau tak suka kono? Ya, ya. Ya wes ya lo. Apa delok kan gugup? Apa delok kucing? Ada kucing bala, ada kucing. Oh ya nanti Mbak Yan. Nanti Mbak kucingnya Mbak. Ya oh ya nanti para eh. Yan. Oh ya. Oh. Dikira apa lo? Oh. Oh ya. Nanti Mbak. Lo. Wala tapi teh emang api Mbak. Ya ngarep kuwi. Wala. Yo iki pitik apa iki? Oh pitik Bangkok. Oh. Lah iku sak nyomek kan iku lho, banyu ndi iku? Ndi? Urung mbok kuras. Lah dek mbok kakno le. Wes bak. Banyune dhewe. Banyune dhewe, guys. Balah rosi ande to ta. Ndi kucinge, Ba? Kucinge nang ndi ya? Nang ndi, Den? Kawit dolanan ku, jalak pantau ndak ilang.
Di? Ini kilo nek gawe mak ora. Kenapa kok pentol, Pak, Mbah lah. Nek ora larong iki kilo aku nek masak ngene. Lah butuh kedelemangan popo iki, Madam. Sopo sih, Mas? Sapa ya angel mangane? Padha nang kene, Lek. Iya. Iya nek sapa ki angel. Angel mangane yo mbek teh. Ki sing gawe sapa, Bu? Alah, he? Gawe sambel. Iki sambel apa, Mak? Sambel tomat. Iki sambel apa iki? Sambel caos sampe tak kei apa? Aluk nang lombok. Sing gawe sapa? Sing gawe ya aku, mbek sapa? Iki ngono ya doyan ora tutulno. Aku ya lagi berman, Mak, war. Iya, aku. Yang ini gede inget sano nyoto. Mak ada mak api, Mak. Alah, gak semaksem. Api? Kondi mana tuku, Mak, api? Uang ngideri, Mak, habis. Api, iya, guys. Kaya tewu, sing satu api gede. Tapi gak tuku. Kok tuku? Gak, ya ngurukin tak. Api ini tapi ya menak. Iya, Mak ya. Karena ayo Mak Jamis. Heeh. Aku pengen utangin lah aku mau. Sekolah. Alah, aku utang. Kok lah aku. Ora utang, Mak. Heeh. Pengen utangin aku mau. Utang. Anakku ora oleh utang. Rasanya. Lah itu piringnya balah lho. Piringnya. Eh, tak pengen iki, Le. Ele. Kok dikek balah? Pentol mau ora? Mau. Mau. Mbak Ila nih lho pengen. Banyu kabeh yo, Mak yo. Kuwi banyu mateng. Iki banyu mateng. Iya, lah sesuk. Loro ki banyu mateng kabeh. Iya, sing banyu mateng. Godhok kok. Tak godhok. Banyune dhewe mbok godhok. Nggih. Oh, pas saring mbek an sobet. Iya, pancen iki tataan kae terus kae trebet. Iya, Mak, nek anu dadi set kapuri gek patek enek. Iya, gek patek enek. Iki dadi mangan. Bagene sing turu sapa? Sing turu deloki kono. Oh, penak ngene yo, kandhane kok. Iki nggone anak-anak, guys. Turu, putune mbana pirae Mbah Putum pirae jane? Putume pirae? Putuku jane yo 10 yo nek awor yo. Putum 10? Ya anakku 6. Lah cesok aku. Berarti ki anaknya iki yo. Akeh le. 7 mak dhewe jane sing bayi gak enek. Terus mak e pasan pae pasan gak enek. Iku to mak. Ngono. Iya. Terus anak Kalimantan. Oh, jane Kalimantan. Nang Surabaya. Terus nang ndi? Nang Purwodadi. Purwodadi. Iki yo mak anakmu. Akeh jek telu lanang telu. Sugih yo mak lahi dadak. Malah sugih sugih anak. Iki kamare sapa, Mak? Iki kamarku. Kowe yo dhewean yo? Ya Mbak Fauzan. Oh, Mbak Fauzan. Yo mlating-mlating ya, Mak yo. Wis mbuh deloki kono, Mak Dame. Kono delokne kono anak. Heeh. Kuwi nggone sapa? Belajar sapa mbuk utunake tek, guys. Wis pokoke nek teko yo padha Kalimantan mbuh nang taun lur. Karane. Lagi kamare sapa, Mak? Kamare anak lanang sing cilik, sing delok. Wangi nanti. Dua selambunan kabeh iki. Peteng, guys. Iya, penak. Ya ngono kuwi. Kok sik to le HP-ne rek tak gowo, Mak. Lan tak ibatune. Walah, dadi yang gremelok ngene. Cilek apa? Kok pinjemi Mas Susan? Ya cilek jan. Kok kon Mas Susan gambare marik-marik nek barungan enak apa? Ya nek barang le. Lho, kuwi ndelok. Mak iki ngene, aku tak cerita ya, Mak. Iki mau untuk rezeki kanggone Bu Mujiati karo Mbak Riani. Oh, nggih. Yo Mbak Riani iki kok kok belanjakno, kok belanjakno nang kono apa kebutuhan? Nggih, pokoke kebutuhan. Sing gak duwe, usan kok sing gak duwe apa? Wis, matur nuwun Mbak Mujiati, Mbak Kang Mujiati, Mbak Riani. Mbak Riani, muga-muga lancar, sehat. Amin. Selimpah-limpah rezekine. Amin. Mbah lah rasa mbah sapa-sapa mbah se ndongakno tok wis mungko-mungko dijabe karo Gusti Allah. Amin, Mbah. Amin. Heeh. Iki jenengan derek? Gak usah derek ya, Mak. Gak usah derek. Melo. Men tak tuku karo bajak e ben lancar. Aku tak salin nang ngono kunjungan. Iya. Ya Allah, aku ya ben roh sekali-kali numpak. Melok lupa baje ger ben lu rasane lupa baje. Alah kok ngono. Heeh kok koyo abun nang ndi. Enak sak ora nang kono. Alah ape ape rang trek kok. Yo sembuh sambil hopo karena seneng. Iya. Kok karep tuku. Jadi yo tak belajani. Mesti engko nek bae engko dijaluki apa-apa mlakune ngono kae senteori-senteori. Mlakune ngene gila-gila nang pasar. Ngene kok tak masak sok yo Mak yo. Aku tak pijeno Mak, Dik Nane. Mbok pijeno? Tak pijeno iku sing wonge nunggoni anak kula nang lajuk. Penak. Ya sing wedoti anak kula nang iso wedoti.
soalnya pengapuran. Yo. Iki diwajokno keras. Lah tapi radine piye? Penak. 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 Ya penak iki ndek kae bisa mlaku engger bae pause. Bisa bloti ngene iki. Tapi nek alat ngono. Heeh. Nek sing wong kabeh iki gak wani ngongke. Gak wani. Nek sing wong ndi? Aja negara apa ndi? Oh. Wani. Tapi wong nggon iku nang pekerjaan. Angger penak tak wis enak. Penak. Angger penak. Boleh ngene iki ding enakno lho. Ding. Iki mergo sering untuk kanggone permisa ki apa nggih Fauzan ki ditinggal bapake karo ibuke. Nek ibuke ngono urip ya, Mak? Ya urip tapi gak tau rene. Gak tau rene. Umur pira ya, Mak, kae ditinggal ya? Umur setahun dek plenyet. Plenyet. Cet terus gak di arubirus nganti saiki, Mak. Nggih. Saiku. Walah. Dan aku tenang ya tenang. Dek ijek, Mak. Yo. Zaman kae je. Zaman isek Pak Eje. Didelatili terus blas gak dicuri perang-perang tanah. Lah marai wis di kehidupan dhewe ya, Pak ya. Wis di anak dhewe rabine lali mbek anake sing kene. Ya wis ra apa-apa. Wis dulur-dulur akeh. Heeh. Rezekine Dimas. Lah iya. Padames. Ya rezeki-rezeki kok permisa ya, Mak ya. Lewat YouTube-YouTube Mbak Endang ya sapa ae. Sak dongakno isa pundungakno rasane bales popo. Ndek nenek e bering kanggone Deni bering kae yo Mak yo tak delok kae yo. Oh ngono Deni. Lho malah jenoke. Oh pause tuh. Ambek iki lho. Oh berarti kursi ditukokno yo. Ditukokno. Tukokno. Kok nggih bus-bus apa? Mbak Windy. Mbak Windy. Yo Mbak Windy ki sering kasih. Kalau dikeki lemari ku lho. Pausan kok Mak dikeki kok. Iya wis sapa ae to Mak, pokoke dikeki. Pausan dikeki. Ditukokno. Pausan kula apa ngono. Jerene kok, mbok ku jeremu nyampe badene apa dijaluk. Ya wis saya blonjong kok. Tak terne gabung aku enek bentor, Mak. Iya iya. Engko kebutuhan iki pausen iki lematan nang pasar iki sentiat-sentiyoti. Wah, lha yo jaluk iki, jaluk iki kok jaluk butuhane opo? Ki dhuweke tak tukokno nduk iki. Dadi Mbak Windy ki ana Ibu Mujiati piro ya? Ibu Mujiati piro ya? 300 terus Mbak Riani mbok sing pokoke totale 400 lah, Mak. Mbak Riani 150 mbok sing Mbak anu 300. Halah, lha yo piye tangane? Iki artis e iki. Artis coba dambe sih, ora tau melok kuwi. Ya wis aja, Mak. Oke. Eh jalan. Kok melok balah yen to. Lah ketuku iki. Mbak kok. Kene Mbak Umi dhisik kape tuku apa ngono. Pausan, kowe tuku apa san? Buku apa ne? Mbak opo? Sandal. Iya. Nggih, pol pancet. Jalan.
Bentang pilih dhewe ae. Bukune entang mek, wis sampek mek piro? Wis karo apa? Karo pilihan to, Mak? Nang pilih napa ngono? Heeh. Ben pilih dhewe, Mak. Heeh. Satu apa dua? Dua. Terus apa nih? Itu pun kebutuhan di sekolah kiri ki. Tidak apa ambil. Awas. Pulpen dok, kayak pulpennya kono. Guys, ini taruh kono di sel. Pulpennya, nah. Nanti kau sandal. Oh, bahannya ngono kayak anak pasar yang sendur-sendur ngono kok. Pasti santak terno, pasti gak duwe ya. Ini mbak, ini juga sikat mbak. Sikat, ya. Ini kan, sikat aja. Sikat. Ya, dua ya. Hmm. Ini, berat lang. Yuk. Ibu? Ibu? Tuh, ini pengen milih Mas Ozan. Milih dewe lah sandalnya. Lanang, model lanang. Tinggi sen. Pilih apa, Mbak? Tinggi.
Kegedan. Kegedan le. Aduk cilik nah. Kulak nanduk pak kulak pilah no. Iku mau nomor pira lesan, silik kasih sidik kas. Ku nomor pira mau, jelas le. Pitulas, yo nomor 15 nu lu. Kulak nomor masih. Telu pitu. Ya telu pirong lho. Telu pitu ya telu lima. Telu lima aja delok. Lah ki pas le. Iya. Wes. Sandal. Wes. Wes apa nih? Ngopo sing gak butuhane sekolah. Yuk. Apa nih? Sampun. Oh, iya. Sampun iya. Ini